Berarti dua roll kuwi Nggak keluarga kecil Tanpa kerja apa-apa Insya Allah mencukupi ya mas Nah <coughs> Nah diomong cukup Tergantung awak Dewi mas Tergantung daya hidup mm -hmm. Nah dihitung cukup insya Allah cukup mm -hmm. nah, nah aku nyikapine nih Insya Allah cukup mm -hmm. Karena Dari sekian banyak petani Di Gisting mm -hmm. Itu rata-rata ekonomi menengah Ya ada yang menengah ke bawah Cuman rata-rata anaknya -rata kuliah mm -hmm. Artinya kesetaraan ekonomi Ini ya gak buruk-buruk Amat mm -hmm. sih mm -hmm. Terus karo manajemennya Dewi, manajemen dari Penanaman terus Nah aku untuk hariannya Aku nandir kemangi Kemangi, kemangi untuk harian Kita petik dua hari sekali Satu mm -hmm. untuk hariannya kuih Nah untuk bulanan ini tanaman konvensional. Iya. Oh iya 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 iya. Nah, Dewi harus maksud. Ya, harus pokoknya. yang walaupun gak harian, taruhlah mingguan deh punya selada tarok uh -uh. Nah, aku, sebulan kemudian misalnya pinggirannya sawi, panen sawi. Iya. Terus nanti bulan yang ini baru panen cabai kayak. Gitu. Berarti butuh kreatif lah ya mas. Iya lah tetap mas. Bukan uh, rezekiku ana sing wis ditentokne ana sing dhewe iso njaluk sangga usaha, dikek mm -mm. Ya mm -mm. kudu berusaha itiar, kui. Heeh. diarif kuat, engko mm -mm. Setelah diar ya tawakal. Yeah. Hasil sing Gusti Allah. Hasil sing kuasa. Diki wis perang dhisik. Penting dhewe perang dhisik. <laughs> Rasa dural nandure harus uh -huh. iki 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 iku. Ibarate sangga olah tanae. Pastisidane, yeah. pupuke mm -hmm. harus uh, tertata wong Aku wae sing prosedural kaya ngene. Heeh. Kuwe sik penurunan produksi kaya leles kaya sakmen ngene. Heeh, bener, ndak leles. Para TK sare mamongna. Melaku go ilmu iku tetap memperkecil resiko kegagalan. Kegagalan. Cuman panggah, wai, yo nah, panggah wae enek memang PR sak terus iki panggah enek PR yo Mas. Iku anu Mas nek misale kaya leles besok batang ini iki wis seleksi alam. Mm -mm. penyemprotan wis rutin, pemupukan wis rutin, yeah. penang layu segala macam wis dilakoni. Nah, setelah iku nak wis ening leles, ya aja panik nak tetani anyaran saranku yaiku wis seleks alam, uh -oh. enggak iso dhewe arek nganu. Mati yeah, sing penting dhewe mati-matian selebihnya pasrane sing kuoso, ora sing nguripe mateni ya sing kuoso ikhtiar mati-matian. Heeh. Uh -oh. so. Ya iku mana? untuk kelas petani untuk dua rol. Mm Heeh. -hmm. Itu kalau dikatakan cukup ya balik lagi nang gaya hidup. Gaya hidup lah. Nah, cukup ya cukup, nak ora ya ora. Nek kaya carane dhewe kudu dibanding-bandingne sih. Maksudte lek sekelas PNS iku nang kelas opo, Mas? Maksudte tingkatan kelas opo? Ya cara golongan golonganane. Um, Ya UMR lah Mas nek petani. UMR lah yo. Lek petani UMR oh, lek like 2 oh. rol oh, oh. kadang eneng tunjangan Mas istilah Ya karo UMR dhewe sik iki wis 24 lah yo. Oh, oh. 24 yo enggak ada dosa kuwi lah. Iya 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 iya. Cuman kan petani iku biasane neng sikluse. Oh, oh. Eneng jenenge dhewe usaha iku cecekine kaya singa. Kadang singa iku iso oleh ijang. Kadang iso oleh kelinci. Kadang yo ora oleh apa-apa. Artinya dhewe usaha enggak melulu pati Iya. Kaya sampeyan tau ngomong nang aku 1 2, kadang yo. 1 3 ngono ku yo Mas. Kadang ketemu ketemu dhuwur ping pisan, ketemu murah peng loro, kadang sebalike. Heeh, biasane Iya, iya, iya. Setiap taun iku mesti ketemu larang ya tarokna. Cabe ketemu larang harga. iku 20.000 kan oh. populasi 3.000 batang dhewele setahun setengah. Iku wis dikalekne wae 20.000. Iya. Kali 1.500 ngono. Hmm. Mantap itu mantap. 30 jutaan. 30 jutaan. kuwi selamat 2 bulan 3 bulan lah ya. 3 bulan 4 bulan. 3 bulan 4 bulan nah, enta 4 bulan, cuman kan 3 bulan dhewe wis iso ngepe asile. Iya, wis ngepe sak teruse. Mm -hmm. Terus iku kan lek lombok kan iso 3 bulan 4 bulanan. Urung sing tumpang sarine kan ya, ngono. Sawih, lada kaya <coughs> iku. Iku kan 40 hari wis panen, mm -mm. 45 hari wis panen. Jadi uh -oh. misale tumpang sari nang pinggire iku Heeh. Uh -oh. uh, Capen tanam apa sawi dhisik tanem. Yo. aku nang lahan ngisor sawi dhisik tanam. Mm -mm. 15 hari baru tanam cabene. Mm hmm. Jadi nanti sampe mulai mau mecah pang umur umur 20-an sawi motong. Iya, bener-bener. Masuk, masuk. Iki sampean pirang rol, Mas? 3 rol. 3 rol. karo sing nangesor Berarti enam rol. 6 rol. Edian. Berarti sing ya ku mau tenaga kerja rata-rata. Nah, tenaga kerja. Si si ketanganan rata-rata. Karena nyandeng sih cedok soalnya nak tegasari kan, mana nato serpasar pasar tuh? Kan? Oh, serpasar bro. Sekitar 3 kilo. 3 sekoma. kilo sekoma. sekoma. <coughs> memang aku sangat jor ini, uh, Mas Mas John Bembeng. Uh, <laughs> aku kenal sampean kan sekolah Facebook ya Mas, mm -hmm. sekolah Facebook. Ternyata ya memang uh, maksudnya Mas John Bembeng lagi like, ngekai ilmu memang, ya. Apa sing yang... apa enenge Mas? Iya, apa sing sampean apa sing ditakone, heeh. Positif jawab, dijawab. Tak jawab sak mampuku, mm. sak ngertiku. Dadi sing arep belajar yo enek nang listing. Nang ngendi Mas? Nang listing atas Mas. Nang listing atas. Yo kabeh nek pertanyaan iku enggak enek sing si senior, enggak si junior. Iya. belajar Mas, karena mengikuti penyakit berkembang. Iya, berkembang pestisida berkembang. Jadi iso adaptasi nang nggon iku. Nang Cuman nek aku weyakine setiap apa-apa naik rezekine dhewe mesti nih, gak mungkin. Nyatanya heeh. ke zaman biyen, ke zamane Mbah-mbah dhewe sprene panggawahe. Panggawae urip, panggawae urip. Panggawae sombangono masakan. Lah iya. Iki lho sekopala wijong ngene ngene coy. I, Sekolombok dewe nandur memang kudu utun tenan Maksudnya ya memang fokus Ya fokus, nggak bisa disambi Karena tani konvensional <coughs> Kalau disambi rata-rata ya Ajur Ini mas, nah aku ngiajini ini algoritma rezeki mm -hmm. Algoritma rezeki artinya Dewiku pengeluaran ini Sesuai karo pemasukan Artinya Rezeki ini dewi sesuai kebutuhan mm -hmm. Jadi, Misalnya dewi pengen esik nyambi tani rata-rata rata-ratae ya, roto -roto ya jarang, jarang ada sukses luruh-luruhne ngono. Iya. Bener bener. Ana balik rejeki kadang nak dhewele pengasalan kali yo, misale ke gaji bulanan. Nah, kok tanduran konvensi selasi sampean iki Biasanya mm -hmm. nang Solo yo. Iya, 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 iya. Bener bener. Jadi enggak semata-mata Ya, mungkin sesekali iya. Mm -hmm. Cuman sangatlah jarang. Bisa wae eh uh, JP nang cabe Gaji utuh, bisa Iyo. kaya. Cuman biasanya singkoyongu no arak duit butuh gede. <laughs> Ayo buco, <bojo>, lahiran. <laughs> nah. Lahiran. Iya, sampean tau cerita pas posisi arak bojo pulahiran kaya, sampean itu rego bojo, ya mas? lahiran, itu mesti. Oleh rego kabeh. Oleh rego kabehku. Hmm. Tapi no nah, arande kebutuhan gede, oh. tanda lah, di mangan cukup, di cukup. Masu, nah. Masuk. Balik menan, gaya hidup. Nah. Gaya hidup di wedon, mangani enak terus ya. Tapi ro pun mbok kurang. Karena ju coffeeku sangko bersyukur. Benar benar benar. Acamene pengen penampilan sing stylish terus. Salah. Uh, stylish ora isa. Ora kaninan ora isa. Jabatan ora fashionable. Iki kira-kira panene pirang minggune, Mas? Paling seminggu meneh panen Mas nek ijo. Seminggu meneh lah ya. Oh, Iki um, kan delok uh, fluktuasi harga. Ya iso nah, memungkinkan. Mm heeh. -hmm. Tapi nek nah, enggak memungkinkan mung ya nak iso diapang-abang. Heeh, mm heeh. -hmm. Karena saiki kan balik meneh kalae petani iku tetep tani agane dhewe sing kurang. Yo. Hati. Masuk. Ya nak arek sugih ojo dadi petani, dadi pedagang. Dadi pedagang. Nek nah, pengen ayem ya dadi petani. Dadi petani. Hmm. Karena anak pedagang ini enggak ada ngerti gini Enaknya notanya nyantol <laughs> Iya yeah. Pedagang itu suge-suge tapi utangnya oke Iya yeah. Nah petani itu sedang sedengan Tapi tentrem mm -hmm. Ya ada yang tekanan Karena ya tekanannya cuaca, ada penyakit Tapi langsung yeah. biasa melewati fase-fase penyakit, Ekstrim mau oh, Biasa Biasa no, Oh, yang penting berusaha di sini Tapi juga cuaca ekstrim di nyantai dengan eh uh, keputusane dhewe sing kadang apa ya yo, ya rapas mm -hmm. Di waktu hujan dhewe pengomukane salah, masih mm -hmm. eh uh, pengobatane salah, ya iku mau tingkat kegagalane pun iso iso gedhe. Iso gedhe. Yeah, yeah, iya yeah. okay. faktor seki neng faktor usaha niki. Mm Heeh. -hmm. Mantap. Wes, blakone Mas yuk. dan. Lah ana iki. Eh, telan. Mas iki, Mas? 1 55 cm. Cent. 55 cm iki. Gitu kok iki 55. Iki mulsah sing sing ukuran piro, Mas? Iki 120. 120. meter. Bedengane meter. Bedengane meter Mantap loh, rajin loh maksudnya iki pemasangan mm -mm, ini rajin, mantap, nah, <laughs> gue tambang <memang. laughs> Gue tambang, <laughs> gue tambang, gue tambang, kuat loh gue orang gue tambang, loh uh, tambang, Berarti iki umur piro, Mas? Kira-kira 60 harian. 60 hari. 60 hari. Seminggu meneh panen siji loro. Jelokan. Iki tandane iku. Iku wis dodone sampean, Mas? Kain, Mas. Sawi. Sawi mah masuk ya. Berarti iki penyakit akar gada. Iki. Oh, luar biasa, Mas, penyakit. dina akar gedeng nggone opate. Boso ngene opate? Enggak bakal gedih karena akar wis e. Oh iya. Akar kan lambung ibarate weteng. Heeh, heeh. Awak dhewe ususe wis rusak arek Iya bener, bener, Oh, <tuh> kemangi sampean kuwi sing iki to? Salak iki salak nang arep oma. Iya, sing nang arep oma mau ya. Ora tak video iki. Walah kreatif tenan. Hi, hi, lho, i, lho, lho, Ki kidlon sawine telung bedeng. Ki lomboke. Wah, gedhe-gedhe loh Mas lomboke yo. Lumayan iki. Nah, iki iki. Mangke iki wis usia 4 hampir 5 bulan. Iki hampir 5 bulan, Mas. 5 bulan arese wis permajaan iki. Harus wis Cuman telat pengkarna Faktor kesibukan. Iya. faktor kesibukan, jadi di Ciarin okay. Iki Iki Ano Anu produksi mas, maksudnya isi, isi ini produksi iki. Iki 300, 500, ikat istri oleh Per Ya artinya. Uh, nak per hari, So. cakap sampai 100. Oleh like per hari, hmm. hmm. metik 2 hari sekali, Metik 2 hari sekali Metik 2 nah, hari. sekali. waktu perubusan ini Dewi Dewi. Misalnya sehari iki, 4 meter Heeh. Uh -huh. terus uh, misalnya senin ngepek rabu nih rono Heeh. -uh. -huh. Eh, apa rono minggu nih rono kok kene wes gede meneh kene wes gede meneh jadi gor gorong gulutan loh Heeh. Uh -huh. <laughs> berarti apa apa, roto roto yo ano ken gede penyemangat ya mas hasilnya ket awal selama lima bulan mau ya uh Heeh. sampai saiki kira-kira sepirang juta mas Ya, cara, dari awal panen kan sebulan ya 40 hari 50 hari oh, oh. Berarti kita menikmati panen 3 bulan 3 bulan Oh 3 bulan itu gak mati 1 juta sampai 2 juta Etian. Karena yang kendala biasanya bercak kayak gini mm -mm, mm -mm. Nah ini Ini sebenarnya bercak ini penat Cuma kan mm. karena kini sering kabut Jadi cepat mm -mm. Oh telan. Karena kendala penyakitnya yang bercak Angka yeah. bercak doi solibo seminggu Bapak tindis sih, mm -hmm. obat. terobos meneh. Api meneh. Oke, okay. mantap. Gerong gulutan sebulan sejuta. <laughs> masuk, masuk. Gerong gulutan loh. Aja meneh. Kunci ini telaten. Neng daerah gisting. Mantap. Daerah ulu belu. Monggo. <laughs> Masa orang semangat. Iki petani konvensional. sing nang hidroponik ya monggo uh, kayane yo lumayan ya Mas. Joss tenan. Oke Mas Jon, matur suwun ilmune iki. Siap <laughs> Diki, tak matur. tutup merga 15 menitan iki. Okay. Matur suwun.